Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadis kang nomor 6. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Saking sahabat radhiyallahu anhu, annahu sami'an Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul. Setuhune Abi Hurairah mireng saking kanjeng Nabi dawuh ngaten. Niki dawuhe. Inna thalathatan min bani Israila. Setuhune ana wong telung golongan. Ana wong telu saking bani Israil. Siji golongan abros, belang. Penyakit belang sing asli niku sing putih-putih niku. Mboten enten tambane niku kejaba nyuwun teng Allah Rasul. Nomor kalih wa akra lan buta. Nomor tiga wa akmalan wuto. Aradallahu ayyabtiyadahum. Aradha ngersakno sapa Allah Gusti Allah ayyabtaliyahum yen to nguji sapa Allahum ing wong telu mang. Carane fa ba'atha ilaihim malakan moko ngutus sapa Allah ilaihim maring wong telu maiku malakan siji ni malaikat. Fa'ata moko nekani malaikat al-abrosa ing wong kan belang mang faqala. Ngucap ngeten malaikat, ayu syai'in ahabu ilaik, ayu syai'in apa suwiji-wiji iku ahabu luwi nyenengno ilaik kemaring siro, apa yang paling kau senangi di dalam hal ini ngoten. Qala, ucap tiang abrosa, sing paling tak senangi launun hasanun, yaiku warna kang bagus, yakni rupa kulit sing bagus. Bab kulit kuwi iki koyo ngene iki putih nyedekno ngeten iki ngeten ngoten kodar. Wajhun hasanun rupa sing bagus adik kulit sing bagus. Sebab lek aku belang koyo ngene iki wayah habu padha nyingkre ani sange insun Allah di wong kot kadarani kang jijik no belang mang ing sun sopan podo jijik anasu poro menungso yo nyengkere kabeh lek aku putih-putih ngene wong jijik maring ing sun. Akhiri famasakahu moko ngusap sapa malaikat hu ing wong mang fadahaba sehingga ilang anhu sanging wong kodarahu perkara kang jijik no yakni belange wau. Wow, pialan paring malaikat launan khasanan ing warna kang bagus. Mpun ngoten adik kedua dicoba malih kali malaikat. Kon, nanti kau malaikat. Fa'ayul mal ya habu ilaik. Bondo apa sing nyeneng no maring siliramu. Kala, jawab tiang sing belang sing pun saya ni wow diwarasain ke malaikat. Al-ibil. Unta sing bagus-bagus. Sing merah kemerahan regane larang niku nggih monggo cara kendaraan Mercy niku. Au kul utawa ngucap iki rawi syakkar rawi. Ragu-ragu sing ngriwayatke niki nggih Abi Roro. Elengku unta tapi mungkin juga qala al-baqar. Iku sapi sing bagus-bagus. Sakara kuraku sapa arawi di antara ibil lan bakor. Fa utia moko den paringi wong gumang diparingno nakotan ing unta sing bagus-bagus usara kang wis meteng 10 wulan. Usara niku 10 wulanan ngoten. Dadi metenge 10 wulan niku. Tahun ini bagus-bagus adik mentok so, Masya Allah organi larang nih gue. Fakal ngucap malaikat wow. Barakallahu laka fiha
muka-muka berkahi sapa Allah laka maring sira ya fiha ing dalam unta iku satunggal. Nomor kali fa'ata moko nekani sapa malaikat al-aqra ing wong kang buta lampunjo gak ono rambuté blas nggih. Lek sak mangke lak tambal kebanggaan. Biasane profesor niku ndase bu budak. Tapi durung mesti wong ndase budak profesor nggih. Faqala ucap malaikat mat, "Ayo syai'in ahabu ilaik." Apa suwi-suwi iku akhabu kang nyenengno ilaika maring sira wahai budak? Qala. Jawab yang budak niku, "Sya'run hasanun." Rambut sing bagus. Sebab lek aku ngene ae budak ngene wa dhabu anni hadzal ladzi qadarani annasu. Wa dhabu lan padha nyingkiri annasu menungso niki redaksi bahasa Arab kali bahasa Indonesia niku ngoten kadang-kadang. Dadi faile niku tebel ngoten ngoten. Dadi lek terjemah nggih kudu ngerti uslub bahasa Indonesia nggih uslub bahasa Arab ngoten. Sehingga pergi manusia-manusia itu dariku karena jijik terhadapku gara-gara aku budak. Gampang dipaham nggih. Akhir fa masahahu maka musab malaikat ing wong sing budak niku wau. Fadhahaba anhu sehingga bisa ngilangi anu sanging budak emang. Wa utiya sya'run hasanan din paringaket dening malaikat sya'run hasanan rambut sing bagus. Pun ngoten ditambahi qala. Nanti kau malaikat fa ayyul mali ahabu ilaik. Bondo apa suwi-suwi akap bukan nyeneng no apa bondo ilaika maring siro. Harta benda apa yang paling kau senangi? Dan terjemahannya bahasa Indonesia nih. Dan nalik model pondoan balik rotok ruwet. Fayullah mali moko utai. Apa suwi-suwi bondo iku akap bulwi nyeneng no apa bondo ilaika maring siro lah rotok ruwet lah. Harta benda apa yang paling menyenangkan pada anda? Ola al-baqaru sapi sing lemu-lemu sing bagus-bagus sing gede-gede ya. Fa'utia moko diparingakan moko maringi malaikat muta'ati ini bakorotan ing sapi hamilan kang meteng. Wakualalan serta ni ngendiko malaikat baru kandunga akan barakallahu laka fiha muka-muka berkati sapa Allah laka maring siro fiha ing dalam sapi. Pun wa atalan nekani sapa malaikat al-a'ma ing wong kang buta waqala banjur ngendika malaikat ayu syai'in ahabu ilaik sami maknane apakah yang paling menyenangkan kepada anda. Qala jawab tiyang buta niku ayyuruddallahu ilayya basari fa absirun nasa. Allah mengembalikan kepadaku pandanganku sehingga aku bisa melihat manusia. Sing paling tak senengi ngoten. Nggih. Iki jawabe anyarudda yen to balekno sapa Allah Gusti Allah ilaiya maring ingsun basori ing pandelengku. Sehingga wa upsiru aku bisa ningali ana saing menungso. Famasaha maka ngusap sapa malaikat duing wong sing wuto mang faruddallahu maka balekno sapa Allah ilaihi maring wong mang basoruhu ing pandelenge menungso ing penglihatane menungso mau. Pala ayul mali ahabu ilaih harta benda apa yang paling nyeneng nomaring siro. Kola al-ghanam kudus yang bagus-bagus yang lemu-lemu itu yang paling tak senengi. Ini zaman niko nggih. Zaman niko lah yang tadi kebanggaan niko lah panjene ternak. Lek saat niki yang tambah kebanggaan niko duwe omah gedong perusahaan mobil mewah nggih siji bali kok sak niki ngoten dari kira-kira nggih dhuwit niku sebab sing kata sak niki ning moto dhuwien nggih niki wedhus terakhir fa'utiya syatan walidan
Pak tiya mau kemaring no sapa malaikat setan ing wedhus walidan kang manaan. Antaja hadani mau mana adani wedhus loro. Walada hada lan wedhus loro mang kelahirno ing wedhus mana sampe anak beranak. Wa kana li hadha wadin min al-ibil wa li hadha wadin min al-baqar wa li hadha wadin min al-hum. Sehingga terjadilah okay, yang pertama tadi dia mendapatkan lembah daripada unta, yang kedua lembah daripada bakor atau sapi, dan yang terakhir lembah luas, sangat luas dari kambing. Sambung ganti saiki lakone ujiane teko nggih. Tapi panjenengan mboten enak-enak yang diparingi rahmat kali Allah niku, biasa itu uji mbok nok matunya, mbok kuwarasan, mbok anak, mbok ilmu, mbok pangkat nggih. Niku ujian jani ngoten hakikate bab Allah dawuh wan surat 6 nggih, wala nabluwan lakum bil khairi wasyarri fitnah. Dadi kedua-duanya niku lek wonten donya ni setune ngoten ujian, duwe-duwe akeh ya ujian, gak duwe-duwe ya uji ya padha-padha ujian, aduk sing kata duwe dura mesti, sing penting ku iso lulus selamat lah niku. Berapa banyak justru orang punya banyak uang tapi terlanjur akhirnya jadi kufur karena lupa dengan nikmat Allah. Tidak sedikit dan sudah diinat dalam katis kadal fakru ayyakuna kufron, hampir-hampir wong fakiriku nyedai karuku kufur. Pertama itu kufur menurut luhotan, wa akhiran kufur menurut akidatan berbahaya. Aduh ya apa sih rea wai kok melarat aja lo bareng kamu mau gak mana. Nah ya apa aku lihat sembahyang mau melarat kok ini sarung gentung kap kepo mundak mana kufurin ini pangeran gak ada dalek aku ini melarat kok yang ini jadi Rahman Rahim padahal aku sembahyang mempeng kok bisa kayak melarat mulai kufurin mulai mundak mana. Mulane wong tua-tua biyen nek ngendikan iku jane berilmu mboten ngawur. Ngaji benar lah ilmu. Apapun yang kita lakukan kalau berdasar ilmu itu memang pas ngoten lho. Mulane al-ilmu nur. Ilmu niku cahya bisa memberikan penjelasan. Ketoke iku koyo barang remeh tapi lek diilmoni dadi ibadah. Merasa dianya itu hebat segala-galanya, lebih baik ini, tapi justru menurut ilmu justru itu jauh dari rahmat Allah karena ilmu banyak ini dasar. Jadi tiang sing teliti-teliti ini bab murokoban. Kita berbicara tentang murokoban ini. Murokoban itu nginjen-nginjen lek bahasa pondokane, lek bahasa sampean, bahasa entrek napa mendeteksi. Jadi Pak Fadlan kita deteksi ngoten. Mulane enten dawuh tuba liman ya'rifu uyuba nafsi hatta la ya'rifa uyuba ghairi. Bejo kemayangan jari wong kuno, wong sing ero karo aibe awake dhewe sampe gak kober golek aibe wong li leres nggih. Cocok panjenengane. Jadi kita kalau mau koreksi kejelekan kita sendiri, udah gak sempat kita mau cari kejelekan. Udah deh gak usah ikut campur sana, sudah kita sendiri aja. Kita cari kejelekan kita ngapain? Kita cari orang lain. Sedang kejelekan kita bertumpuk-tumpuk ini harus kita perbaiki. Lah ngoten nggih, tiyang kuno-kuno pian niku sederhana ngoten. Lek mulang niku lak sederhana, bahasane ya sederhana. Bejo kemayangan wong sing ngero karo eleke awake dhewe sampe gak sempat goleki eleke wong li. Yo. Wah, kalau begitu kita ndak mau bagi orang lain lho, kalau lain. Di dalam bab ini, di dalam kitab ini ada memang ngerasani tapi oleh diperbolehkan itu ada enam macam.
satu di antaranya ngerasani demi untuk kebaikan orang itu, mboten napa-napa niku. Sampean nakokaken tangga kula pamane. Nggih, terus pundi sih? Pak Fud, tanggane Pak Fud nggih tangga kula tanglet. Itu kudu terbuka Pak Fud. Gak oleh nutup-nutup sebab iya teh dirapi, ngoten lho. Ya ono api arek iku, tapi sampean timbang ono eleke ngene. Mboten napa-napa niku. Nggih? Dan tapi yang tahu ya api sume tapi medit wah sing nakokno seneng dadanane ning golek sing medit dan wah tepakmu nek medit nang sok ya wak lah ya wis sak menene cek gak menyesal apamu mboten napa-napa niku enem iki nggih nek pun bape lak saged ta mulai sregep ngaji nggih sregep sampeyan mboten teko lah lara jane alhamdulillah oleh pendonga sampeyan sampe dijawabno Fatihah bareng Pak Fud ya alhamdulillah. Jadi tidak apa-apa kita membicarakan kejelekan orang lain justru untuk memperbaiki mereka atau justru untuk mengamankan mereka. Di kitab-kitab ini wonten Bundi Sarasulah, wonten ngene pinten Irsyadul Ibad, nggih wonten Nasihuddiniyah, niku dibahas masalah niku. Andaikan ada orang mengejar si fulan untuk akan dibunuh mereka, kemudian Anda sembunyikan mereka, Anda berusaha, oh fulan mau mereka, mboten nek mriki dia lari ke sana, wajib malahan kalau itu, sebab menjaga keselamatan orang lain, terutama umur, nggih, itu wajib. Kan belum tentu masalahnya, apakah dia yang salah atau mereka yang salah atau mereka yang benar. Itulah gak ikut hukum karpe dewe ya. Sedangkan yang berhak membunuh itu bukan perorangan di dalam hukum Islam itu, kecuali mempertahankan diri loh. Enggak disek, ya? Sing berhak hukum niku, sing mati niku hakim. Lala perorangan gak rusak apa niku banjir jaran di Singosari ini. Jenenge gak nih wong santri akeh pondok, tapi sing murtad ya akeh. Kalau mau jujur loh. Nggih. Kalau mau jujur. Lah dikandani ayo kalau jamaah Jumat. Wajib Jumat iku. Walah kok Jumatan tambah melarat. Loh, iku lak murtad ngomong ngoten niku. Jangan sembrana. Waduh sembrana iki bahasa napa niku. Sok sembrono omong, sok syukur muni. Nggih. Ya iki murtad menan. Contoh sing gampang mah. Kok niku Jumatan tapi tatoan. Kene apa? Hut haram ono kok. Iki jaman modern, dudu haram. Tato gak apa-apa padahal haram mutlak muttafaqun alaih. Malah biyen zamane Rasulullah tato ning mriki barang. Diharamaken terutama Sayyidina Umar betul-betul haram mutlak termasuk kawin mut'ah. Dikai kebanggaan arek saiki, kene tatoan, kene dielingno karo kancane cuk tatoan. Haram lho. Ana mau balik anyar lho ngono rek deleng ngono lah repot ah ya lho mau balik anyar dumane sik nyama jecepisan saiki tato diharamno padahal tato itu memang haram mutlak niki pun mboten enten pun kula kepin non sewu kula tak ngaji pun sing mboten haram niki kitab napa sing mboten haram mboten lho kula niki pin terus semrap saesu haram mutlak. Kecuali kalau mergelaya iku awak kadung tiru-tiru iku apa ya ilang ngono lek ngono wis tak ilangi. Nah, tapi lek dadi kiai ojo kebabasan lek gak iso diilangi cocok setrikon yo ojo zamane kan nyerapi mboten bareng kereng-kereng lek zaman biyen mboten banyu kudul mboten bareng ya wis pokoke diusahno wong tobat tobat niku lah sak mampune nggih. Sing diane taubat nasuha wis kapok temenan menurut kemampuannya ngoten lho. Dadi ndak usah lha lek tatone ku ono kene diciri kok lak kokut kabeh. Bunuh diri ya. Mboten. Dadi ya ojo kereng-kereng ta, ojo kebabasan oh tumo. Cuma harus itu diakui ngoten. Padahal bayanya luas sekali. Lalek wis tatuan mlebu masjid padahal bengine kumpul bojone. Mari ngono.
aduse gak sah krono nganggo tato, apa gak nambahi dosa duwe kados gedenya masjid iku. Lah nggih to? Nggih, kula sakit niki arek mboten sakit ngimami ya Jumatan nggih mriku, mriku nyacak nek mriki rada dawa nek mriku sing cukupan. Kula ningali, tapi wis kula ngenten bos, muga-muga rahmate pangeran wis rambute anu arek nom-nom wis lutung gelem masjid. Mboten tok kula mbun wis. Nggih, bek menawa kok di masjid kono melu Jumatan masih gak dadi cara fakih tapi diterima karo Allah kan mungkin. Tapi nek cara fakih jelas gak keterima, terus mati di masjid. Kan disepuro dosane mlebu tok niku lho. Perkara fakih nggih mun jelas niku mun mboten sah wudu kok nganggo tato dielingno ambek kancane. Haram. Wah lek nuruti kon gak iso obah, ngene haram. Tatoan yo haram, delok anu haram. Lah endi sing halal? Wah ditentang niki hukum. Dadi sing mujma'ale ditentang niku murtad munan. Lah hukum iki yang murtad ora ngoten niku pun paling kecil di dunia ini orang murtad. Lek paling ada paling gede niku tiyang munafik. Innal munafiqina fi dharikil asfali minan minan nar. Paling nisor besok niku. Dah murtad ni, ingat ni kau panjenengan dengan, bisa orang usah dukur-dukur orang usah gede-gede sulam ni kau mau lo, ni sulam, napina ni. Jadi lah entah tiang wahabi muni apa itu sulam, ya sulam. Ko adik muni ni, kau lah kurung-kurung dewe ni. Ternyata tiang ni kau ngaji ni mboten sakit, mek muni to. Jare ini sulam itu gak ada dasari Quran hadis. Kok ini aku masih tahu ngaji sulam ta? Kok mau ngono itu? Tidur ini kitab, ini wajah ini sulam. Saya ngeduk iya gak iso, saya tidur iya gak iso. Gak iso aku yang mau coba kitab mau gondol ngono. Nah ya kok mau ini sulam, jare ini gak ada dasari Quran hadis itu kan ini loh bukti ini. Wajah gak iso, lho gak iso ngene kon kesusu muni. Sing ngeduk ya ngono wacana aku yo gak iso padha. Dadi padha wasalam stali tiga uang nih. Tapi sing ngeduk ini mboten sombong. Ngeten lho. Niki jaman pun mboten karu-karuan, Pak. Ngeten iki mboten. Lho mun murtad ngoten niku. Ana wong wedok kok sampean iki repot tanggung hukumi sampean iki. Lek ndelok kendaraan niku Mercy. Pepi bener ya, sing regane sak miliar 300. Tapi lek ndelok pakaian iki sampean iku wong melarat. Kono njuk ngenyek. Lah iku apa sae niku lek gak kuat tuku pakaian. Gak gelem muring-muring niku. Oh, zaman modern saiki ngono. Sampean muslim atau wong kafir? Wong iki sampean wong Islam, wong wedok Islam apa wong kafir? Wah, sapa kok mesti wong haji? Haji mardut sih jelas sampean. Lah ya apa pakaian ngono iku coba. Apa gak arep wedok dibuka-buka kaya ngono iku. Lah perasaane ana gak seneng lah ndelok nurut nafsu. Nafsu lho sik ngono dhisik nafsu. Tapi lek ngono ana sing ceklan aku astagfirullahalazim. Ya Allah, iku ya apa pakaian iku ya apa iku. Padahal bapak ibu ibu kula nggih, mak-mak sampean kula niku lho, ketok anune titik wis ditutup ngene. Niki nek ketok titik dikenekno. Lah saya ketok didik tambah dibuka lah repot ya. Nggih. Dielingaken wis kono haram-haraman. Oh, aku teko lunga haji teko apa jene? Umroh itu di Mekah kan haram. Lah ya tapi pakai ana ngono apa nek Masjidil Haram dekat dituduh ambek polisi. Jadi haram itu duduk masalah Mekah utawa ngendan kidul utawa ngendan kulon utawa Singosari marang haram itu kalau haram dimanapun ya kak. Haram lu dieling nang ngono kok mentang dianane murtad niki mbonan coba apa kula niki mboten nek mriki tok nek puan kok mi puan ter ngomong nek kutho niku lho nek sabilillah lak kutho di alamin niku lek jadi pan balan ngajo puan ter kula ngomong kowe kalau ada yang tidak terima apa yang saya katakan tolong tunjukkan Qurannya hadisnya mana kitabnya mana kalau orang perempuan membuka aurat itu tidak haram di muka ghairu muhrim lek ana ning kamar mek muhrime dhewe malah ibadah niku saene saene yang ngelik fuknya
Iya, kanyane ini kete nyenono boje ku. Sing wis rapi lek kon gak durung nas rapi yo maningan. Ngoten nggih, dadi ngaji iki genah ngoten. Bukan lek Pak Kholik ku anu kaku yo, lek nuruti Pak Kholik kan apike wong. Lho dudu aku kita ape. Wong aku dhewe yo salah kok. Apa kapiin Pak Kholik iki? Mboten. Nggih. Podo-podo bareng-bareng ayo memperbaiki diri berdasarkan ilmu ora nuruti hawa nafsu. Tirose sep dol kotir jalani ora ngoten nggih. Kowe iku lek nilai dasare ilmu, ojo nuruti hawa nafsu. Lek kon gak seneng krana dasare ilmu, kitabullah wa sunnatir rasul, lek seneng yo krana kitabullah wa sunnatir rasul ora nuruti hawa nafsu ngaten nggih. Lah sak niki critane siji. Mari di coba apik wal khairi. Dicoba sak niki kali Allah. Dilalah dhewe Gusti Allah niku kok sing apik dinik sa. Wala nabluwannakum adik sumpah Gusti Allah niku. Sumpahi ngangge alat loro niku. Lam tauhid kali non tauhid sakilah. Demi yakti teman-teman ngoten nek cara ngono. Muji temen ingsun maring sira kabeh bil khairi kelawan bagus kebagusan wasyarilan keelean cara basa kula panjenengan tak coba soge karo tak coba mlara tak coba alim tak coba bodoh wis bodoh adik keminter ya iku sing arek iblis mati ngene iku nggih gelek ditekek nang mati ngarep rusone ya wong wis bodoh adik keminter lek kula nyeneng anak mboten bodho nyeneng aku bodho mulane taat kali ulama saking apike penyenone mbek ulama sampai gak tahu takon makalul qiyam sallallahu ala Muhammad ngadeg haban ya nur hola aini amarhaban ajadala khusaini pokok dirasakno seneng wis moko ya rabbi salam alaika ya rasul salam alaika mari makoman takoni janas adek ngadek kuwi lha apa sik kakek jangkem gak takek berkat kon kok lho iku dalile wis yai ngadek ya ngadek gak mungkin yai gak duwe dalil iku bagus e ana kono nggih eleke gak gelem takon nah iki dadi pancet gak ero sampe tuwe wis gak apa-apa pokoke seneng ngene mari ya padahal kumplit dalilnya itu kumplit di makom itu ada hanya oleh para kiai-kiai tidak aturkan secara terperinci karena melihat kondisi dan situasi muslimi ini tidak mungkin ngoten lho diajak berbicara hadis lele-lele mustalah hadis kias dan lain sebagainya tidak mungkin karena itu salah nuruto aku ngadek-ngadek kok ngono mari enggak oleh aku oleh berkat pun ya oleh berkat gak mungkin gak dinai praktis ngoten mau biasa gitu lah ngoten nggih ngatan pokoknya abdullah dikiri la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya ingin ini meluk ini illallah man latih godek itu lah apa nas kan kakan jangka main ini menuhai mari ya godek ya godek masuk mungkin ya itu ada oke sebab para kiai niku ningali ulama sing dhuure sampai sekapat sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini enten bahasan khusus di dalam Torekoh ada ini, bukan di sini tempatnya. Wonten khusus niki Torekoh. Ngeten. Pun bisari kelawan kawulan sak niki niki. Summa innahu atal abrasa fi surati wa hayatin. Faqala rajulun miskin qadin qad adbiban qad tarbi alhibal fi safari summa innahu la sakniki cita sebalik e setuhune malaikat iku atanekani sijine waktu liya malaikat nekani ala abroso ing wong kang penyakit belamang sing pun sembuh niku wau sing sugih sebab oleh un tafi suratihi wa hayatihi ing dalam gambaran wa hayati sing wis dimodifikasikan
Lho ngoten lek bahasa sakniki sudah begitu dimutisafasikan rajulun miskinun, jadi orang-orang yang miskin dalam keadaan papa. Malaikat yang nyerupa ngoten. Qating qatuat bi al-hibal. Teman-teman dadi pedot, dadi putus, dadi pegot, entek ngoten lek bahasa kita gampange bi ing isun apa al-hibalu sangu. Sampe nek takon hibal niku fi'alun ya nggih. Jawab duki hablun. Hablun niku napa sih? Hablun niku lak kabel lah. Tali niku lho. Tali sing hubungno antara nyawake karo oma niku entek artine sang. Nggih. Murane nun sewu lho mboten gampang lho maca hadis itu salihin. Sebab kata bahasa-bahasa ingkang gharib, bahasa ingkang kudu nguasani saestu. Mulane tiang kita ini gak dididik hadis, hadis mboten dididik mboten kali para ulama supaya hati-hati fi safari ing dalam lunga ingsun ya. Fala balar wali ora bisa nekakno sanguku iki alyauma ing dina iki illa billah kejaba pertolongannya Allah summa bika tumulikari-kari lantaran pertolonganmu. As'aluka billadhi a'taka launal hasan. As'aluka nyuwun insun ka ing sira wahe baros. Billadhi kelawan zat a'taka kang wis paring zat mang ing sira al-launal hasana ing werna kang bagus wal jiddal hasanalan jilid namane. Sing bagus. Jildun hasanan niku maneh kulit sing bagus. Wal malan sing wis paling harta benda bairon nyatane piro-piro unta supaya keono aku ataballahu bihi fi safari untuk menyampaikan sangu kanggo nekakno lunganku iki aku kentekan sangu jauh sangu yang kon ya jauh sangu yang zat sing maringi kon lan yang kon yang sampean faqala al-haqu kathir ya. Loh, tidak perlu aku, tidak aku ada benda aku. Fakola ngucap malaikat barang pun sumbar ngoten dunia aku hake ka'ani a'rifuka. Loh, kados-kados kulo kenal sampean sih pak sing susik sing asali belang ni wau alam takun arum abroso yakun nurukan nasu fakiran. Bukankah anda orang yang belang yang semua orang jijik ya karena kemelaratan anda kebelangan anda itu ngotene padane sange fa ataqa Allah dan Allah telah memberikan kepadamu kekayaan sumbar faqan goro ngucap yang sing belang sing wis sugeno innama waridtu hadzal mala kabirun an kabirin ora donyaku iku warisanku teko harta benda mbah-mbahku pian wong tuaku pian gak diakoni lek diparingi Allah niku lho akal diresi malaikat ing kunta kadiban fasayyarakallahu ila ma kunta lek sampean goro omongan sampean iku jari harta benda iki warisane bapak-bapak sampean mbah-mbah sampean Gusti Allah balik nak kau asli ni besok melarat mana karo belang mana lo? Bos. Kedua, buatan akro fi surati wa ayati mekani tentang tiang ingkang apa ni kau pelunjo ni kau keputak. Fakallahu mitlam akola dihada. Malaikat niku matur kados mature teng tiang sing belang niku wau. Lah tiyang sing belang niku wau jawab teng malaikat wa radda alaihi mitla ma radda hada. Tiyang sing napa? Budak niku wau nggih jawab kaya belang jawab tiyang sing belang niku wau ngaku lek iki warisan bapakku nggih. Akhire ngendi kok malaikat ing kunta kadifan fasayyaraka Allah ila ma kunta. Mas, lek sampean goro, Gusti Allah ndadekno koyo asline iki lho. Ya wa, budak mana, melarat mana. Ketiga terus.
Wa atal a'ma fi syurti wa ihati lan nekani maring wong sing wuta kelawan kondisi dan keadaan sing dimodifikasi begitu rupa yakni dalam keadaan miskin. Sami kali ini kau wau kal rojulun ana waten ana rojulun miskin aku iki wong lanang sing miskin babnu sabil lan aku iki wong sing ibnu sabil ing koto adbi al hibal fi safari kentean sangu aku wala bala wali al yauma illa billahi tsumma bik ora piso nyampe mule aku lek gak oleh pertolongan Allah lan pertolongan sira wahai budak sing wis sugih. As'aluka billadhi radda 'alaika basharaka syahatan atuballighu biha fi safari. Aku njauk maring zat sing balekno sira ya. Wong buta niki sing buta, sing iso ningali maneh asale sampean maaf buta utawa picek diweruna karo Gusti Allah diwarasno. Aku njauk sangu kanggo nerusno perjalanan aku itu. Faqala lani kisah ngasal pitulungi Allah fair niki nggih. Qad kuntu a'ma waradallahu ilayya basari. Aku iki biyen wuta Gusti Allah balekno pendelengku iki aku iso ningali. Khut masyita wada masyita. Wis sampean njukuk sak karep sampean wis. Wedhusku sampean njukuk sak kuat sampeanan. Sampeyan ninggal sak kerso sampeyan wis. Wong iki kabeh asale paringe Gusti Allah. Fa wallahi ma ajhadul yawma bi syai'in akhadtahu lillahi azza wajal. Ya. Demi Allah. Aku ora ngangilno nyang sira ing dina iki kelawan suwi-suwi. Akhadtahu lillah, aku ngalap pedus iki mang krana Allah azza wajalla. Faqal ngendi kok malaikat? Amsik malik. Oleh ngono jukun wis kabeh wedhus iku wong aku iki mek nguji tok yang sampean fa innama abtulitum sak temene abtulitum niku manane kula muji teng sampean kabeh iki den coba angin pesine den coba sira kabeh tapi sing lulus niki sing wuta fa qadarja Allah angka teman-teman ngridoni Gusti Allah angka maring sira e wong kang wuta asale saiki wis iso ndelok nek suke nggih wa sakhita ala sahibaika lan bendu Allah ing atase kanca loro sira yaiku sing belang lan sing buta muttafaqun alaih wan iki wan nakotul asyronik bab kalimah niki mboten hadis e penjelasan nggih sampun nggih. 8 menit. Oh nggih, pun niki mawon sik kula sipil isra kula kae sekelan nggih, ngelingno, ngelingno awak kula dhewe kali sampean. Nggih nek ngadepi isra mikrot niki lho. Titik mawon. Sebab sak mangkin kada paham mboten karu-karuan, Pak, nggih. Ustaz sing serkep ngaji wonten masjid mriki lan para ulama-ulama salafus salih. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuryahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Jadi kula cuplik 8 menit niki kangge jelasaken Isra Mi'raj yang konteksnya, ta'alluqnya hubungane kali masalah akidah. Lek proses lan ibarat-ibarat mangke kersane kiai-kiai lindu ingkang nerangaken nggih. Cobi monggo dipun dherekaken dawuhe Allah niki. Subhanalladzi maha suci zat. Ngene ku Allah Subhanahu wa taala asra kang nglakokno. Lek saro niku mlaku, lek asra nglakokaken. Bi abdihi kelawan kawulane Allah. Dari sini maka tampak bahwa Rasulullah itu Isra, niki masalah Isra lho nggih. Mikrote niku disebutaken wonten hadis niki riwayat saking Ibnu Malik saking Budar tak saking kuwata niki. Nggih. Sampeyan buka dhewe sampeyan waca dhewe kuwata niki hadise panjang dan mutawatir. Barang siapa yang tidak percaya dengan Isra Mikrot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kufur. Hukumnya kufur.
Dari kalimat ini kita bisa menarik kesimpulan bahwa Nabi Muhammad itu dijalankan, bukan jalan sendiri. Satu. Kedua, Allah berfirman bi abdihi, bukan bi rasulihi. Bukan. Agar tidak terjadi persepsi bahwa Muhammad hebatnya peristiwa itu, ada persepsi umat Islam bahwa Muhammad itu bagian dari Allah, sebagaimana persepsi orang-orang Nasrani bahwa Nabi Isa itu adalah anak Allah. Bukan. Betapapun hebatnya Nabi Muhammad, yang paling hebat di antara makhluk-makhluk semuanya ini, Allah tidak akan menciptakan makhluk-makhluk selain Nabi Muhammad, kecuali Allah menciptakan Nur Muhammad, termasuk surga dan neraka. Hebat kan, luar biasa. Tetap beliau adalah makhluk, bukan kholik. Menjaga Allah terhadap kita-kita, termasuk, agar jangan sampai terjadi waktu Bani Israel, waktu orang Yahudi menuduh bahwa Maryam adalah berbuat zina, nggih. Nabi Musa tasik ahli, tasik dalam buayan niku. Nggih. Maryam boten parang, Siti Maryam boten parang jawab. Kalian lesan datang Bani Israel yang nuduh Siti Maryam zina niku. Sampun? Pun. Fa syarat ilaih paring petunjuk wis takono hari iki ya. Arek sing isih cilik takono, nah kuwi arek zina apa arek anak zina apa ya apa? Jawab Nabi Isa, "Inni abdullah." Aku iki kawulane Allah, dudu anake Allah. Ya dudu bagian teko Allah. Atani alkitab, aku iki dikai kitab Injil. Wa ja'alani nabiyya, aku didadekno na. Waja'alani mubarakan aynama kuntu awsani bis salati ma duntu hayya. Ini si ahli niku. Jadi di dunia ini Allah membuat anak yang masih dalam buayan itu empat yang bisa berbicara. Satu, Nabi Isa. Kedua, bayi ini jureh nggih, sing dituduh berbuat zina krono ngetengi wong sing meteng karo tukang angon. Akhirnya arek sing lahir niki ngomong, aku iki duduk jurek, duduk anak jurek, anak wong sing ngangon niku lho aku ditengi karo kali niku. Nomor tiga, putrane sinten? Masito waktu badhe dilebetaken teng pundi? Ngene niku geni niku anake sing, "Bu, cepet-cepet, Bun. Mboten loro, mboten. Cepat sampean poni mawon, mboten napa-napa. Lebih cepat lebih enak kita ketemu Tuhan." Ngene ku. Nomor sekawan, lare ahli sing nyakseni Nabi Yusuf mboten berbuat kecih terhadap Zulaikha. Bahkan Zulaikha sing narik lambine Nabi Yusuf. Biyen jamane kula sik santrian sik santri-santri biyen nak ngoten nggih Pak. Saiki wis gak seumek ngono. Kone kepindhi senengi arek wedok maca surat Yusuf reget. Lah lha apa Quran digawe nyeneng arek wedok? Apa meneh jaman saiki gak usah wis. Gak usah diwaca surat Yusuf. Sepeda cak Yusuf ae diseleh digayang ya. Ngono oh, arek saiki gak nek dipahaba macam-macam, ono montor ono fulus wis. Ngoten. Nek ngendikan duduk Nabi Yusuf iki singgarai, tapi Zulaikha ngejak berbuat musim dan misum terhadap Nabi Yusuf. Bon? Ditakutkan itu karena itu Allah berfirman bi abdi lailan ing waktu bengi. Mulane lek kepin hajat apa boleh Nas, kepinakono wong malah kon ditakokno. Ora nakokno ya Nas, bengi jauhe. Ya, tenang iko ya. Minal Masjidil Haram lan Masjidil Aqsa ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina, paring berkat suci Allah haulahu ing kiwa tengene Palestina niku panjeni subur daerah innahu wasami'ul basir. Pun nggih, apa yang terjadi? Begitu kejadian Isra Mi'raj itu malah orang Yahudi menuduh bahwa Muhammad mimpi. Coba, golongan Islam yang terpengaruh terhadap ini adalah golongan Mu'tazilah. Oleh karena itu adik-adik yang muda-muda ya, kalau Anda membaca di dalam kitab-kitab buku-buku cetakan bahasa sekarang itu,
ada berpendapat bahwa Nabi Muhammad itu sungguhnya Isra dan Mi'raj hanya rohaniyah, mimpi, bukan dengan jasadnya. Tolak. Itu pendapat Mu'tazilah, terpengaruh dengan pendapat falsafah. Alasan mereka tidak masuk akal dalam waktu semalam bisa ke Sidratul Muntaha. Bagi orang yang percaya bahwa Allah punya sifat yang sempurna, mohal punya sifat kekurangan, apa yang terjadi, yang dikehendaki oleh Allah pasti akan terjadi. Dalili aja kita dukur-dukur akidatul awame wa jaizun bibadlihi wa adli tarkuli kulli mungkinin kafilihi. Allah berbuat terhadap makhluk itu jaiz, bukan wajib. Apapun yang diperbuat oleh Allah, sekalipun akal manusia itu tak nyapo jandeng medura nggih, gak nutut mikir, bukan gak masuk akal, tapi gak nutut pikirane. Bagi orang yang percaya dengan Allah itu punya sifat yang sempurna, gak ada yang tidak masuk akal. Nggih mboten? Nggih. Kalau tidak masuk akal, kenapa Anda heran dengan kejadian Nabi Isa tidak tanpa ayah? Heran wong nasono ning ya. Wong Kristen lah heran sampe ngaku iku anake Gusti Allah. Dijawab lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dudu anak sing wiritan iku manuk perenjak, lam yalid walam yulad, lam yalid walam yulad, lam yalid walam yulad. Lho coba anak selali kadang-kadang, padahal yuk surat ikhlas yuk ampuh lho nggih. Pin rezeki jembar yuk surat ikhlas, waduh mali medokon kok mali akeh tamu kok ya. Begitu nggih. Napa tuduhane orang Bani Israel? Sihir napa? Waduh kula menek ngomong adik Bani Israel pun. Nggih. Loro iku lali lek loro malian. Pokoke bangsa sing paling jahat nek donya niki tiyang Yahudi, Bani Israel. Memang kalau dari Yakub keturunan Nabi Ibrahim, tapi sing nyebal nih. Kowe dene putra ini Nabi Adam lah. Oh, biasanya nyebal mata ini adik ini ya. Dan itu apa panjangnya Allah gak lakon ngoten niku. Turunai Nabi Ibrahim niku sing dadi Nabi kabeh ngantos Nabi Muhammad. Ono sing merecel kayak Bani Israel, sing gak lakon ini Quran ini Bani Israel. Gak non sewu coro kasar yang gak kurang ajar ya apa. Mau dikandani kon rendek kono kundek Palestina kono wong sing kuat-kuat perang tapi gak duwe utek ya perang ono kon kok iso menang lama hari Gusti Allah pengen merangi lah menang melbuai Musa sampean rono karo pangeranmu perang ono mungsung-mungsung gawe wis aman tak enteni nek kene kula sampean aku melburu pangeran dikongkon merang lah kurang ajaran wong mboten nen sampean maca sing Quran sing jiat koyo banget kejaba Bani Is Ra'il. Nabi Muhammad juru dintani di dalam kitab Taurat itu ada dintana Muhammad atau Ahmad lahir di Mekah orangnya begini-begini yaitu dinanti barang wis temenan Nabi Muhammad didadekno Nabi mere Allah umur 40 nggih didadekno Rasul napa tuduhane Bani Rasul laisa Muhammadun nabiyyan bi annahu minal arab wal anbiya'u kulluhum min Bani Israil. Jahat badan Muhammad itu duduk Nabi, Nabi kabeh kau Bani Israel. Lek kita lah buatan tauhid kita. Ini buatan. Jangankan Nabi Muhammad itu dari orang Arab, dari orang sumbul pun kalau Allah menciptakan kita yakin. Karena itu kehendak Allah lah ngerti untuk kita. Tapi orang itu kau sumbul, Nabi orang itu ya kau Arab. Yeah. Itulah sebabnya Al-Quran itu mafarrutna fil kitab min syekh. Tidak ada satupun hidup dan kehidupan di dunia ini yang tidak dijangkau oleh Al-Quran. Tidak ada. Sedaya niki mun ditata wonten Al-Quranul Karim. Mulane monggo sing sregep dereselan ngaji Al-Quran tenanan. Ngaten nggih. Semuanya kejadian kerusakan niki lek menurut buku referensi kula tidak ada orang Bani Israel yang tidak terlibat sampai saat niki pun nggih eling nolik pun sampai saat niki oh sampun lho oh. Sampai saat niki di daerah Timur Tengah hancur ngoten didu karo sing ngedul Bani Israel niku Amerika sing nguasai di Amerika lan Eropa wis ngono enak yo suwe-suwe sebentar. Mungkin-mungkin wonten manfaatipun. Terus apapun yang dikehendaki Allah, walaupun akal kita itu tidak nyampe, tetap kita yakin.
dengan seyakin-yakinnya bahwa itu adalah wewenang Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya Allah, wa kul man khasyi'a wa ladan syahidah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, warzukna barakah fi hayati da ba'da mautina lana wa li sa'iril muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.